Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah lakaullah wa la quwata illa billah amma ba'du. Kunjuk dumateng pinanipun Bapa Panut Silani Bu Tasri wonten ing Ladan Balong Panggang ingkang kawula hormati. Para pendhen sepuh dalam persepuh ingkang satuhu pun ing pamaswewah lebdo ing tutur. Kunjuk dumateng Bapak Haji Ibu Hajah rinten kelawan dalu sumanding kitaping ilahi ingkang kawula taati. Kunjuk dumateng teman-teman sekalian ingkang berbahagia. Kunjuk dumateng sagunging para tamu kakung Sapra Putri inggih bragung trah ingkang satuhu hambang berebudi. Kunjuk dumateng Abah Soleh pangarsa orkes Pelayu Sera nyuwun dukunganipun Abah Soleh. Donga dinunga babilih Sera dateng wilayah Medion mugi-mugi lancar kalisnir sambikala. Nyuwun tabah pangestu saestu Abah Soleh. Sugeng dalu sugeng kepanggihan kalih kula saprikanca kadang-kadang campur sari. Sami remen. Sadèrèngipun kawitan sumangga manungku puja brata kesanipun Gusti ingkang mukuwaos. Kacakna kaledangan dalem menika kita sami tasih tansah pinaringan kelejengan kebagas kawarasan kabejan saha kaslametan. Saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapa Panut Silani Bu Tasri. Sak perlu nderek manghayu bagya saha hangistraning sejarikati boten sanes. Pinanipun Bapa Panut Silani Bu Tasri wonten ing kaledangan dalem menika hamengku gati. Neteping dharma sepuh dagang putra putri ing parasema Rone Mas Ayu Arina Damayati putri pinanipun Bapa Panut Silani Ibu Tasri. Kapundhut garwa pinanipun Raka Mas Bagus Ahmad Jainuddin putra kakung pinanipun Bapa Nur Hadi almarhum Ibu Nisauda saking Kladan Banyu Adem Pandaan. Lulus raharja mboten wonten alas satunggal punapa-punapa pramila pinanipun Bapa Panut Silani Bu Tasri nyuwun barokah pangestu kunjuk dumateng sagunging para tamu. Mugi kang putra putri ingkang badhe lelumban samudrane beberan agung ing tembe ndadosaken keluarga bahagia dan sejahtera. Mugi pun wastani keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Ugi ingkang kalih kintun selawat saha salam pun Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dening menapa ingkang sampun maringi margi ingkang sami menurut agama Islam tiyang sak jagat boten sanes kula saha penjahi pinjang ngajeng-ajeng syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Kawula matur gonge panuwuningan tanpa pepindhan dening pinanipun Bapa Panut Silani Bu Tasri ingkang sampun kersa nimbali dhumateng kawula kadang-kadang campur sari sami remen. Mugi kepareng pasga tampanipun mugi ndadosaken syukur penggalih kunjuk dumateng sagunging para tamu ingkang sampun rawuh wonten ing sasana mulya. Atur uninga dalem menika ugi sekuyung kalih kumadhe swanten sound system Delta ugi saking Balong Panggang. Video syuting profesional studio 69 ugi saking Balong Panggang sesarengan karyan sami remen campur sari. Video surate ingkang sampun samapta kacacah 3 kepareng pangalipun mugi ndadosaken syukur penggalih wonten ing kalodhangan dalu menika. Kawula piyambak lek wiji pengendali wara campur sari sami remen. Mbok bilih angin kula matur wonten tupang susaha kecepratur kawula nyuwun pangapunten mbok bilih angin kula hanggerakit basa sastra. Wonten tumpang suripun sang jubluk mana kawula ugi cadhong dawuh sedika kula nyuwun pangapunten kathah. Semina malih pinanipun Bapa Panut Silani Bu Tasri kunjuk dumateng sagunging para tamu kakung Sapra Putri saking pundi kemawon hangaturaken sugeng dalu sugeng rawuh saha sugeng halaras sami remen campur sari sugeng hamirsani moten. Prawira
Sugeng kondur Abah Soleh. Tatas titis lan terwaca kinarabuka kagarap Mataraman campur sari sami remen. Kunjur bateng all artis Mbak Desi, Mbak Vina, Mbak Hanum. Waktu dan tempat kami persilahkan, monggo katur. Tarik ses semongko.
Disun